ben iki wae. Nah, wis ben. Kene tak cekelke kabele lho, dicekel. Ya. Piye ngene piye? Kok iki kurang ajar Karno iki. Dicekel kabel kok muni ora sero-sero pedes tak kono siji. Wong nembang kok nyekel kabel bareng lho. Asa dicekel kabele ora apa-apa. Wis lek meneng ora ora. Oh, aku kan meneng. Iya, tak meneng. Kowe meneng. Kowe nek ora kena-kena. Kedep tasma aku nyawang selendang biru. Mbak Entin eno karo tak ajari aja tok olah lho kula weli los anye kuwi engko vibrasi metu dhewe rasa kuwatir ini nek tok gawe anye kuwi dadi rape mergo kuwi gawean anye lai nek ora metu rasa dipaksa janji wis iki to aku ngajari bocah cilik tegese entul-entulan iki nek ora metu aja dipaksa. Nyelaki janji. Lho, mangga. Nyelaki janji. Janji. Nah, kowe asline wis tak bedhek. Sebetulnya itu bukan suaramu asli nek kowe. Hanye kuwi kudu suaramu asli. Kuwi vibrasi gawean. Ning nek kowe tok goleki tenan, sesuk tekan kos langsung bengok-bengok. Oh, tenan kecekel monggo percaya aku. Kula niku nganu, Mbak. Biyen tau rusak suaraku ora karo-karuan taun 2004 niku nganti kon mayang kuwi rasane isin. Mergane suarane rusak. Ning kula ora patah semangat, pendak ning pinggir laut bengok-bengok. Woi. Kowe piye kowe? Wis entuk urung? Yang ning pinggir ning bengok. Aku bengok teman-teman. Tak bengoki seru banget. Men suara. Danane piye danane? Ning karo tak cengkok. Lah suarane kecekel. Ya, nang kamar mandi yo nyanyi. Ning kamar mandi suluk. Suwe-suwe suaraku bali meneh ngene iki alhamdulillah. Mah ya jaman semonten kula menika nuwun sewu mboten kok pripun-pripun. Kena hawa dingin sing terlalu amat sangat. Jaman kula wonten ning Amsterdam. Serius iki padhake ora. Oh Petro ki wis kaitung ki wis 6 negara. 7 negara. Ya nang kono kena hawa dingin umbelku meler metu getihe ayo targo nyuwun Sertinun. Wah cilaka iki. Wah isin banget aku ning saiki iso bali meneh. Monggo dilajengke. Selendang biru. Selendang biru. Ya itu sebetulnya tertangkap. Kecekel sebetulnya. Selendang biru. Diajeke ora? Selendang biru. Ah kaya montor arep macet. Blopek. Mong ya. Mong ngenaki ati. Ben gawe mutar ling guyu. Ora ana apa-apa kok guyu.
Nek ditoleh kok guyu ora. Among. Yo. Ayo Mbak, aja. ora tekan batin setiamu Ya. Selendang biru. Monggo lo tak tetep ana janjimu selendang biru Bagong ora nggo sandangan ming katokan kolor. Sumu ya, Tru? Ya ora apa-apa. Karang awane panas saiki bayangno nek awan we nganti tekan 34 derajat. Iya. Edan tenan kok panase ngencang-ngencang potato-potato. Waduh. Ha iya. Ya ora apa-apa liwaton kowe gelem rene atiku wis seneng. Ha iya wis ora masalah gara-gara kowe ora kudu nganggo sandangan komplit. Heeh. Sing baku iso ngelipur penggaling para lenggah neng pulau dadi sing nganake saparan kan saparan kan nganggo sarapan barang. Ha iya ya bener saparan karo peresmian gedung RW. Wah gedung RW kaya ngene ya kok ya. Heeh nggon aku iki duka ora ndek gedung kene gedung RW apike kaya ngene. Ha iya. Ya kaya ngene iki iso tercipta karena kamanunggalan, persatuan, kerukunan. Yo do gawe gedung, yo mumpung ana lemah. Sapa sing arep bakafke lemah dienggo gawe gedung. Kula. Ha. Dadi mula apa-apa ki nek dienggo bareng, apa-apa ki nek dijunjung bareng, sing abot dadi enteng, sing angel dadi gampang terus. Mula arep wonge akeh arepe wonge sugih-sugih, arep wong iki wong duwe, ning nek ora manunggal, ora rukun, ora tetunggalan, ora sak rembug, gawe apa wae mesti bakal angel. Ambok gawe cakruk wis ora bakal iso terrealisasi. Wong mergo ora rukun, mula garane wong urip ning alam padang ki rukun. Ya ta? Bener Petro kuwi dirungokke nek omong ora waton karo tangga ya rukun, karo sanak sedulur ya rukun, karo kancane ya rukun, nek ndi ketemu kanca, nek ndi ketemu roang, nek ndi ketemu sedulur, atine seneng. Numpuk brana picis, duwe derajat pangkat nek ora srawung tangga teparo, ora srawung sedulur, ora srawung kancane, karo ngopo? Karo omongan ro dhuwit kok. Edian suwe-suwe. Cocok. Aku matuk. Lha kudu senawung karo sanak kadang. Ha iya. Contone ya iki. Ming sak RW iso gawe gedung kaya ngene iki ya, Tru. Ha iya, tur iki iso digunakake apa-apa. Cah cilik iso dolanan ning kene, ibu-ibu iso padha rapat ning kene, dasa wisma ya iso rapat ning kene. Lho, dienggo olahraga ya kena, nggo senam ya kena. Wah, iso digunakake dadi cucul dhuwit. Dienggo gawe gedung ngene iki ora muspra. Kabeh masyarakat iso nggunakake. Ora mung sing kawogan tok, ora mung sing minangka dadi ketua RW upamane ana sing dadi dukuh, sing menang nganggo ora. Ning kabeh masyarakat iso nggunakake papan iki. Betul. Heeh. Ayo Reng, karo di sambi omong-omongan aja lali karo nembang. Oke. Ya ngaturke sapa? Ya karang dienggo panglipur iki ngaut tembangan kaya Tru. Sindene neng 7 ya. Jane nek ora do KO 9. Heeh. Ning piye meneh jeneng wong lara ya ora kena dianganu wae Tru. Iya. Wahyu, Serak. Heeh. Ya wis piye karang ya.
Ana to sing suarane iki kukuh bakuh nganti tekan pirang-pirang sasi ora owah ya ana. Dilala sing suarane ora owah masuk angin. Ha iya. Wis pokoke iki werna-werna kok keterake hawa iki werna-werna. Sing suarane apik kena. Suarane klerek-klerek ra iso nyuara dadi ewek-ewek dadi nyuara. Ya wis. Mula sesuk meneh nganggo angon wayah gong. Siap. Saya aku wis nganggo admin kok. Oh, ya syukur. Dadi takon sing temata jadwale seminggu ya paling ora ping 5 prai 2 dina. Oh iya. Seminggu ping 5 prai 2 dina. Rencana. Ayo, kaya ngono wis direncanake ke tahun kepungkur ning ora tau iso realisasi. Januari. Mulane kowe iki tok tutup mripatmu tok tutup anggerana wong menehi DP kae iki aja ditampa. Weh, buta. Ah, kuwi sing marahi kaya ngono kuwi. Saiki nek mulai kerentep ngene iki aja sambat, aja rumangsa gresula, dilakoni mergo iki paringane Gusti, rejeki sing kudu ditampa. Ora mung kowe tok lho, kowe iki lantaran rezekine piye akeh. Lho, kanca-kanca ya kerejeken mergo lantaran kowe. Sing maune kancamu ditokke saka Satpam SMA ya saiki kerejeken. Mergo dadi kancamu akram. Ha iya. Aja dienggo dhewe pokoke kabeh kuwi ngendikaning para sepuh bondo kuwi nek ditumpuk kuwi malah nyumpeli rezeki. Ning nek didumke piye akeh, sapa sing butuh diparingi kanthi ikhlas. Kuwi bakale carane tuk kuwi ora disumpel ning tuke saya mumpal-mumpal milih terus. Siap. Ayo. Nek sing dilakoni ngono kuwi. Ayo Mbak Hana Pertiwi jumeneng mengajeng. Ya. Ayo gara-gara saiki ora kaya ora kudu padha karo limbukan ora konjur tengok sampe naik dhewe. Ya rada lemu sakpleke nglairke ya, Tru. Heeh. Biyen jan ngeyayet. Wong wedok kok awake kok triplek. Ha iya. Saiki rada lumayan ana daginge. Ngaturke apa, Mbak Tiwi? Kepareng ngaturke apa? Nyobi sesideman nggih. Ha iya. Anake kademen apa sak kok dikemuli kuwi? Cendelane ditutup. Kanginan. Ya keten iki wayahe sendal sendul, Pak. Sendal sendul. Ah iya, aku ya wis tau ngrasake anu bobot anak dadine ngerti nek yae niki sendal sendul kok nendangi ora. Iya, nendangi mbokne. Jane ya karepe bocah ki nek iso omong njaluk istirahat. Ngaso, Bu. Ngono ning mbokne ya isih seneng nyinden dadine tendangi ro anake. Heeh. Kandhano bapakne. Men sesuk-esuk ditendang bapakne gendi. Karena ya ben kuwi hae bapakne kok kowe iki ngopo to. Ngono njaluk ngonten. Apa reng? Wala bareng ngajar kowe. Ya sesideman. Ika ya urung maju ya Ika. Wah. Kok dadi kok kelewatan ora. Gedene semono kok keliwatan. Ya. Wiwitane anderek sang beke. Ya Mbak, tolong di anu keke Mbak Ika kae ndak lali aku. Ya. Wis mau bengi. Nek ngrasani do kejem-kejeme. Ndak dirasani. Aku ki ya entuk transferan mbok karo bose ora dikeke arep dimpleb dhewe. Iya. Priya bagus Kang olahraga. kang olah budaya Sowan menyang sowan menyang
Kota gede. Kutha gede. Kutha gede kok kota gede. Ngapa ning kota gede? Anu arep tuku trene abang. Ya ampun. Kutha selendang kuning kang saking wukir swara kurang permana ning wasis swara kurang Dian Permana Putra permana ning wasis angungrung marang bendara ndias diah diah kok ndias ya ora ngerti cakepane kok sang diah ayu pijer ngincangake alis lek ngincangake ya ngincangake alis ngene iki alis gak medhung ngene iki anek untuk ngene iki terus no sesideman nanging nama wi ndek ya terus no sesideman timbang papisahan ora apal mbok rasa aku jane pengen lho terus lagu-lagu apa-apa ki apal ki aku pengen dadi nek sinden nembang ki aku iso nuntun iki pasti sindene picak wae aku tak tonyo lho ora mangga ya luweh becik penggirane nek bengi iki jan katoan tenan. Jan nyenengke tenan penggirane. So tak opane to tambane.
Ha iya. Tambahi apa? Tambahi pipa. Ane yo semangat-semangat kabeh. Semangat ki ming nggih. Kon girong bangsa mitering rat anglangut ngono ki ora dok. Ya ora apa-apa. Engko kon anu ya terus Karna kon bawa ya. Ya. Ning ngadeg. Oh ya ya. Setuju aku. Ayo saiki iki kudu kendel kok ya, mentale kudu rame. Ndekem terus. Yo, mangga Mbak Tiwi. Liwat kincanging alisku kuwasa perlu dialur untuk apa hitungan tersendiri lho. Rasa ambok emen Aryo apa ora ambok emen ora yo tekoke ya urip ana tak
kowe saiki nek nyambung ukara kok blero ta wi. Ngapa mergan? Ya kene piye? Ana sing anu ngene iki. Misale liwat kincanging alismu. Neno neno neno. Kowe sok-sok neno neno neno. Ah, ana sing kata-kata blero. Ngati-ati lho. Nggih. Sekrupe dikenceng. Soale yo bar kendho kabeh mergo nglairke kaya mesti ana sing ora sembrono. Nggih dipenerke nggih, Pak. Hah? Piye? Dipenerke. Wis siap aja kuwatir. Penerke kuwatir. Aku ki nek kon menerke wis rasa dadak tampikan kok. Penerke gong. Oke. Ayo ganti Mbak Ika Suhesti. Ya. Kae mesti sing jakete biru dek ning godian kae kembang rawi, Pak, kembang rawi. Ya aja to kae nang ndi ngetutke lho. Ha iya. Kembang rawi saiki 150 ya, Tru. Wah. Ngawur ora. Konjur ngarani ora. Mboten, Ding, Bu, mboten ampun. Mengke kula aturi kembang rawe ampun kuwatir. Ya. Ngapain lu memandang gue kayak gitu? Kenapa nggak boleh? Loh, kamu nanti kalau memandang lama-lama hati-hati loh. Kenapa? Nanti bisa nggak mau pulang lu kamu kalau. Mosok. Hah? Mosok. Coba lihat sini. Kenapa? Coba lihat sini. Nggak denger ah? Nggak tahu, nggak mau kok nggak denger. Nggak mau. Aku malu. Malu. Anu nembang apa? Apa ya, Pak? Iya, apa manut terserah. Gayeng-gayengan mawon nggih. Oh iya. Kanane kaya ngene kok. Napa? Lemes. Kesel. Kesel. Kesel iki mesti ya. Kowe ngelikar bareng mau ngantuk itu. Lali janjine. Lali Janjine. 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 Ayo. Dibawani. Nggih. Bola mulane sitere suarane tatak tatak tang tatak tatak tang. Mergane sing niterken pengendang jaipong dadi kulinane ngendang jaipong tatok totak tang tatok totak tang. Nggo cep-cepan. Tangane pakulinan kok. Ya ora apa-apa ya. Dina Minggu kang tak anti dina mune ngoyo Anane pijer. Anane pijer moyo. Mbok nek ngono kuwi sok ngejak terus, ngejak nang ndi? Oke, Mas. Anane pijet, pijer. Kok pijet ora? Pinter golek alasan ngantar-antar. Aku nek golek ya ning kalasan. Pinter golek alasan ora kok golek kalasan. Sapa to sing budhek? Aku. Angen duka aku wis ora
Mulane dikai tembang kayane gek joget iki kaya wah ya wis piye ta Tru. Nganti lingsir sak cengele sengene. Srengenge. Kowe ngaca turu. Sopo? Nganti gedene semene. Wah, wis Bagong nek ora apal rasa sok. Aku ki soalé penggemar Bang Roma. Dadi ana lagu ngene-ngene iki aku ki ora apal ya, aku ora seneng. Ya apal nek lagune Bang Roma. Pirang-pirang anu ya. Mau makan teringat padamu. Wah kuwi nganu, sapa jenenge? Elvi Sukase ngawur. Evi Tamala. Wah, gareng malah ngerti ya. Ayo, aku penggemar. Mau teringat padamu. Jan. Aku nek lagune ora kuwi ya kaset kuwi nggo nyetel yon-yon bojoku gepok. Mergane, ora seneng. Lah kok kowe ora kaya ngono, Gong. Kowe iki piyai sepuh, kudune uri karo kabudayan. Ote gepoki maksudmu piye? Kualat kowe. Kowe iso urip saka budaya kok digepok ora. Sing tak gepok apane? Kaset iki mau nyetel kaset uyon-uyon karo gebuk boto. Maksudnya ngono ku ora tak gepok kasete. Kowe iki nek omong mencla-mencle esuk tempe sore dele. Tempe iki saka dele nang. Macem-macem ora. Wis tak aku ngomong karo blubuk-blubuk ngono. Ya coba saiki genti sapa? Pamundhutane saka ibu sing mau bengok-bengok nyuwun kembang rawe. Weh. Saking senenge ya kok. Aku nganti apal karo piyai-piyaine iki nganti apal. Oh kae Pasuryan iki nganti aku apal. Oh kae penonton tetap. Dadi nek yojo nek ndi waton iso dijangkau dengan kendaraan roda 2 mangkat. Ha iya. Sing jenenge Mbah Joni iki to. Oh. Aja kok neng yojo, neng Jakarta numpak motor to. Wah. Iya to. Wah nekat kuwi. Luar biasa kuwi pancen nek carane supporter militan. Iya. Ya luar biasa ya Gong. Heeh. Tekan Jakarta ya numpak motor rombongan pengrawit durung tekan Jakarta dhewe wis mlaku-mlaku ning sekiwa tengen panggung. Oh. Dadi le mayang malam Minggu, le mangkat Senin sore. Waduh. Aku mempengira jamaah-jamaah ora ngiklanke nang kono. Kembang rawe. Ya. Tatin ya? Ya. Wae tatin nek liyane dora menyang sing dienggo uleng-ulengan tatin. Ha iya. Maksude sing dienggo apa? Nembang apa-apa tatin. Ayo. Termasuk nek bal-balan ki termasuk tatin ki termasuk sprinter. Sprinter nabrak cengelmu ki piye? Stiker. Stiker iki ora ditemplekke. Apa ya jenenge ya? Skuter. Kowe ngarani do goblok kabeh ora. Ayo ki mau stiker. Nah, stiker penyerang tengah. Nek sing maine nang pinggir kae apa, Gong? Gelandang. Oh. Gelandang. Heeh. Nek main nang pinggir karo njejaluk gelandangan. Ayo Tin. Oh, budhek wae dikon didhawuhi kok isih deprok nang kono ora. Ngejak kanca nggih. Sapa? Buke. Buke sapa? Bene. Ora cengengesan kowe muni. Bungaru muni buke kok melet barang apa ta kowe? Ora melet yo. Ngece kok. Aku mau mak trolor mau apa? Apa to? Ora kok. Aku ngene ae. Ngece karo buke wae ora sembrono. Buke nggih. Hah? Karo buke ya. Ning dibawani lho. Jare Katno. Oh iya, Deng. Lali aku.
Aku jane wis lali lho, Kat. Heeh. Ning Tatin sing kelingan. Heeh. Ana hubungan apa karo Tatin? Ayo ngadeg. Iso ngadeg ra? Yuk. Iso ngadeg ra? Tak deke lho ngono iki. Iya karepmu. Ayo Katno ajar kendel. Karo buke. Madhep penonton karo nembang. Ya. Memanesmu anguji. Kok kowe gelem ngadeg ning aren? Ayo kendel ayo. Wah beteke karo aku. Ben lega. Kowe kok jarike terus ngompol. Ora. Niki ajeng ngomongan Pak men dirungokke sik mergo apa? Ana warkanda apa? Sinom grandel. Ora kowe kok gelem maju mergo apa? Tukane juragane. Ora lah aku tenanan lho. Oh tek naruh kowe wis. Ah iya. Ben mek rampung. Mergo karo aku. Iya. Jame. Ora gelem jak omong. Ora gelem jak omong Ya ora apa-apa aja dijak omong karo aku ki ra iso omong kok. Bisu piye ra iso omong? Memanesmu. Mbok kosek rasah kesus. Nek jane asline Den Mas Broto ki suarane Katno ki pas banget lho. Tenan. Ya iya. Apa mulane Katno iki kon latihan. Ora kaya mengkono kuwi iso dadi aku tak nembang. Kan iki pun saged lho mbok dijajal ra iso. Jajal piye? Sesuk. Saiki wae lho. Angu jiwa Tangane rasah ngono ngene lho. Kok langsung nyekeli malah dibuka lho. gawe ru Tak cedhaki lho malah. Cedhaki. Apakmu apane ya? jiting kalih Kok ndredeg apa ora ya Ya iki mic-mu ngene lho, mic-mu. Nek ndredeg piye no? Nek mike tak obahke ki Tatin ki risi lho. Coba sih antengno lho. ya lara apa Lara, lagi senengan. Lara. Opo? kang sinetyo Kok anggo merem-merem barang apa? Menghayati ya. menghayati Menghayati. oh Bayange sapa? pripun Pak Bayange sapa? Ono iki sapa? bayang kiri iki ya ora wani Bayange iki ra sik ana-ana wae. Bayange kok nang cangkringan. rika mawon sik aman Pak Oh, kene ono kok dadak mriko-mriko lho. upamun duta Rokmin. Eli ya terus. Ayo. Apa? Kowe teko aku. iki lali aku Bar iki ayo apike piye? Hah? Mbah? Iya. Oh, gemes kok meng sirahe tok. Hei, kowe iki gemes kok meng ngono. Manusia macam apa itu? Gemes ra yo. Ngono, nyetot apa piye? Cetot ya tak genti cetot. pun Pak Men lek rampung ya Apa ora? tartemtu Loh. tar Eh,
Sutar ki bapakne Tatin. Kok tarter-tarter. Tartamtu tak tu Ayo. ruti Nek nganu ngolah mik ki salah kowe ngolah mik. Tartemtu tak turuti. Aja nganti angine mlebu mik lah kowe. Tartemtu tak Apa mlebu ta mau? Aku ora ora mlebu kok. ora mlebu. Ora. Boten ibarat wong numpak Ferry. Kok kaya patung lho, mbok obah-obah ini lho. angel Angel obah? Waduh, presake piye? wis ben nang kene. Nah, wis ben. Kene tak cekelke kabele lho, kok dicekel. Ya. Piye ngene piye? Kowe iki kurang ajar karno iki. Dicekel kabel kok muni ora sero-sero pedes takono sisan. Wong nembang kok nyekel kabel bareng lho. Asa dicekeli kabele ora apa-apa. Wis lek meneng ora ora. Oh, aku kan meneng. Iya, tak meneng. Kowe meneng. Kowe nek obah ora kena-kena. Lumampah tanpa Kaki. walah Ayo nek ngene iki sanggo tombo kesel. Sayahku ilang sakana kan. Dadi nek aku udah mlemes kae, sapa wae sing takon ngadeg kudu ngadeg. Heeh. Ora ngadeg kok cetot. Nah iya. Cetot ki jane tembung apa to? Cetot ki jiwit ning gedhe. Oh. Ngono. Kuwi cetot. Oh, ku mbiyen aku nek diajar mbokku ngono nganggo. Bali saka kali langsung cetot bokong nganti biru kae. Wah, nangis gedhe abikan. Ha ya kuwi saiki wis arang-arang wong bocah dicetot mbokne ya. Arang-arang. Nek mbokne dicetot bapakne akeh. ing matyaning Peperangan. colo Sikile kok ndredeg ya, no? Oh, wae. Bapak ngesak HP. Aduh iki sarep rampung. Wis tentrem sae. temah kuncing angin jong neng paku lingan Sik, nah iki tata kramane. pripun Kudu nganggo tata krama. mboten sah Ora wis. Kowe iki wong Jawa apa wong endi? Nek wis bar nembang, nek ana pasangane duet ki tata kramane langsung diparingke, dicaoske panguwasane. Monggo jeng Tatin kula aturi nglajengaken kanthi Sekar Kembang Rawe. Ngono ming muni ngono kok madhep Tatin. monggo jeng Tatin pun lajengaken Kembang Rawe Wangsulan ndi? Kula mboten purun jenengan kedah ngancani kula. kula kepoyo ya Pak Hah? pun kepoyo Kepiye? kepoyo Oke kono ora apa. Kula pengen ngerti jogete jenengan ora nih. iso joget Ya ora iso ora sida lho kok ora iso. Kepiye kowe iki? Weh, Hei, hu.
Rong rampung kok lunga lho. Ayo cah lugu. Bayangke sapa? Bayangke mriko. Aduh banget kok dibayangke. Ya wis ben ngarang. Wah, saiki engko tekan omah bojone tangi. Dek. Saiki nganggo ngadeg barang. Dene nek omah ra iso ngadeg. Ayo wis ben. Ayo medhot. Aki soalé ya ana request saka Stremengers lho, Trek. Wo. Stremengers. Nang nggon anu komen kae mesti ana tulisane sekali-sekali anu wiraswara sing suarane sae dipun aturi jumeneng Pak supados sami prisa pasuryanipun. Aku ya tak warsi elek aku ya. Ya ora apa-apa ya. Ya kembang rawe diaturake ya. Kalih buke sida mboten? Manut terserah kowe. Ya ayo buke ya, Bu. Ayo nyambut gawe. Ora meng aku terus. Oh diar wae. Dikau mungsuh tatin. Nyambut gawe. Oh. Senyum ya. Nah. Joget ya. Iya, ora joget yo digeret. Pun. Ceblek. Ya mangga ben luweh. Tak dendang. Nani. Lho, kudu kuwi, Gong. Kuwi jambu alas. Jambu mete. Metene gareng matamu iki. Yo mangga dados yuk. Ya, gedruk dulu. Ayo tatin.
matur sembah nuwun. Spesial lho iki matur. Iya. Spesial Mas Karnolin nembang ngagelem jumeneng iki jan wah wis sesuatu yang terindah. Yang tidak bisa dikatakan dengan kata-kata yang normal. Seneng yo rek. Wah pokoke nang gara-gara iso dienggo gojek ngene iki rasane kaya tenaga-tenaga sing ilang kaya bali meneh. Baline ndi? Nang omahe dhewe-dhewe. Ayo. Sowan Ndoro Abimanyu kae. Aku tak ngaturke apa mau entuk-entukane ro Bagong. Ayo wis jam 3 kok. Heeh. Janeng yaneng talaga kati langit. Oh Mambang pantepasulan upamaneka Semarikoten prayetna semuriris samuriris iko balik Siwa Semar kula Ndara katon Petruk lawan Bagong Kuswan
Sumenewa sawetara aku tak dangu kelawan sowaning Petruk apa dene Bagong. Menika langkung prayogi, Gus. Sumangga kula aturi enggal maring pangandikan kelawan ingkang abdi pun Petruk kaliyan Bagong. Iya, Siwa Semar. Mono kawan Petruk, kula wonten dawuh Den. Murajaba matura. Kepiye nggonira ing ndak utus kaya sowan marang negara Ngastina. Nyuwun priksa kelawan bapa Mremban, ya Hyang Mremban Durna. Menggah menyangen bilenggahing para Pandhawa nggone ninggal Praja Ngamarta Panakawan. Sewu kalapatanipun ing abdi Tadawadana nalika semanten kula sampun sowan wonten Garing Ngastina. Menapa ing dipun ngendikaken Ndara Abimanyu sampun laturaken kaliyan pun Begawan Durna. Nanging nuwun sewu. Kula nampi dawuhipun Sri Prabu Baladewa, Petruk rumangsaku sing kurang gawean kuwi Abimanyu. Nuwun sewu lho menika kula nirakaken panjenenganipun Ndara Mandura. Iya Panakawan. Aku wae sing srawung sambendina karo Begawan Durna ki kapitayanku mung sithik. Lah kok dadi Abimanyu kok dadak utusan karo kowe supaya nyuwun priksa karo Begawan Durna. Lah mbok nek nganti Durna ngerti tugelen gurune Baladewa. Malah janjane ndaramu Abimanyu kae iki jane ngadhep wong pinter ning sing ora ketok pinter, wong wasis sing api-api bodho. Sapa Panakawan? Mboten sanes kejawi namung bapak. Bapak menika sing Sanghyang Bathara Ismaya, bapak menika Dewa Ngejawantah ngenipun Sinuwun Mandura. Bapak tertentu pono wonten pundi lenggahipun para punden Pandhawa. Malah Ndara Baladewa paring dawuh, kowe matur karo ndaramu Abimanyu, Truk. Kon masrahke perkara iki marang Semar. Nek Semar ora saguh, nek Semar ora iso ngaturake menyang lenggahing para Pandhawa, kowe ning Mandura omong aku, bapakmu tak ajari. Ngoten niku Gus Ndara Abimanyu. Miat langeneng kalangkuan aklar andan moncar tinon ler kekonang surm sorotetan padang kasur lan pacaring purnameng ngekono dasari mongso katiga nuwun sewu Den. Lah kok ngoten ngendikaning ingkang wa ing Mandura. Siwa Semar ora usah dadak selak marang kewajiban. Oh, ngerti lamun Siwanaya Ntaka mlebu pamonging para Pandhawa. Ndak kira Siwanaya Ntaka wis apal marang lagak lagu lan lagianing kepunden Pandhawa. Mula paringa dawuh menyang dilenggahing para Pandhawa Siwa Abimanyu ingkang basal sumusul marang para Pandhawa. Nuwun sewu nggih Den, kula mboten ngertos sewa semanten. Sampun kinten kula badhe wisuh lumuh ngentasi perkawis. Den, awi mangtutke laku jantraning Semar kula kanthi mlebet wonten telenging Wanawasa ngupaya ingkang Rama inggih menika punden para Pandhawa. Mengkono Siwanaya Ntaka nggih ya yen pancen kaya mengkono ayu. Anak mojo ning keritut luntak laku ning Abimanyu. Monggo Gus kula dherekaken Den. Semareka Den prayitna semuriris.
Meranos mupang wangarono kadinetraning uga rapuh sabdaning kukila kanikara sakatar kene dongane engkung ler sing pene panca Papa toking hayam wono wah barep kakangku aja mbok kira aku aning ganggu nggonmu nglakoni tapa brata namung kadreng nggonku kepengin ngerti wiwit budal saka negara Ngamarta barep kakangku ora taren apa-apa ora paring pangandika apa-apa marang adimu malah saiki mapan ana ing tengahing alas wis pirang-pirang candra suwene barep kakangku ora jugar nggone nglakoni tapa sediamu apa lan karepmu piye yen pancen mengko apa kang dadi karepane barep gambuh karo apa sing tak pikirake mestine aku ora bakal selak bakal nyengkuyung karo adeking barep kakangku ngene nglakoni topo ning telenging alas Koko Rabu kepareng Mbabarono dhateng ing raipun Arjuna samangke menawi sampun pono menapa ing sampun paduka lampahi tartemtu ingkang raya nyengkuyung dhateng kersa paduka Kanjeng Koko Prabu. Nuwun sewu Koko Prabu kepareng kula semadhong dawuh ingkang rayi. Nggih Koko Prabu.
Menapa to ingkang ginayu dening Paduka Kanjeng Rama Prabu teka Paduka ngawon nglampahi tapa wonten telenging wana Pringgalaya mriki? Barep kakangku. Ndak suwun jugalo sawetara nggonmu nglakoni tapa. Paringa pangedhawuh karo adi-adimu. Aja kaya ngono. Aja kesuwen ninggal marang kewajiban kanalindran. Mundhak tetel kapercayane kawula marang barep kakangku. Ayo. Yen pancen barep kakangku kersa paring dawuh aku ngaturake panuwun. Lah yen barep kakangku ora kersa paring dawuh, wah ndaluk ngapura. Yen aku kudu bali marang Praja Ngamarta netepi marang kewajibaning kasatriyan barep kakangku. Sarating mandam sumala madangi jroning pasarean ngenangi wadana katon remu-remu kalingan ngangrengeng sang Dyang Mananggung sumungkem guling ing Dara Arjuna wonten timbalan kembar wonten dawuh Prabu wonten dawuh pun Kakang nyuwun mangapura ingkang gedhe ya Yayi dene pun Kakang ora paring dawuh kelawan siadi ngerti lamun pun Kakang nampa sasmitaning Jawata yen nadyan durung pana apa ta ingkang sinasmitakake dening para Jawata nanging gandeng pun Kakang wis nampa sasmita tegese pun Kakang kudu nglakoni sasmita ingkang wis pinaringake marang Puntadewa nalika semana Puntadewa didhawuhi supaya mapan ana ing wana Pringgalaya mangsa semedi nglakoni tapa brata mungguh apa ta keparinging Jawata pun Kakang dhewe durung bisa nggagapi marang keparinging dewa ingkang paring sasmita kelawan pun Kakang Dimas gunjang ganjing langit kelap-lapaton ler kencanging risang mawe gandrung ing dereng ngantos pariposami Mbawacana kasarusaking katebian kapireng penangising peksi Dara ingkang arujit penggaling Sang Puntadewa nalika semanten tuwi mulat lenggahing Sang Puntadewa siga niyup saking dirgantara ponang peksi Dara wau Gancing langit kelap-lapaton ler kincanging risang mawe gandrung Werkudara teka aneh timen ana wujuding manuk Dara ingkang niyup sangka dirgantara prapting ana ing ngarsaning pun Kakang Gusti Maha Gedhe Gusti Maha Agung lan Maha Priksa barep kakangku mara gage ingkang lumrahe manuk Dara saben cecaketan kalian menungso mesti mabur adoh nanging teka iki nyedak kalau lenggahe barep kakangku mula takonana apa wigatine manuk Dara yen pancen sira bisa tata jalma sak tataning jalma wantah sira kuwi sapa lan wigatine apa dene prapta ning ngarsaning ingsun waduh sinuwun sesembahan kula sampun boten wonten mapan malih kinarya pengayomanipun ingkang abdi kula menika namung peksi Dara limrah namung mugi andadosna kawuningan kula menika nilar endhog 3 wonten susuh kula ing nembe kula angremi supados sak mangke saged wenteh
wujudipun Peksidara ingkang badhe nerusaken dhateng sejarah kula. Sira wujuding Peksidara lumrah ingkang ninggal susuh sababe apa? Teka sira mentala ninggal kelawan susuh. Mongko nduk ingkang mapan ana ing susuh mau perlu mbok ngremi supaya mbabar wujud piye ing Dara. Ingkang kuwi kabeh minangka dadi anak-anakmu manuk Dara. Krana anggen kula dipun bujung tuwin dipun oyak-oyak kan satunggiling peksi ageng menika ingkang wujud Raja Wali tuwin Garuda. Sinuwun kula badhe dipun tedha dhateng Garuda menika kala wau. Satemah kula mlajar saking susuh kula. Tebih nggon kula mabur sampun sayah sewiwi kula. Tumunten kula nyuwun tulung dhateng Paduka Gusti kula Sanata. Mugi kepareng mangayomi dhateng kula saking Garuda ingkang badhe mangsa dhateng jasad kula. Mesakaken dhateng endhog tiga ing mapan wonten ing susuh kula menika sinuwun. Menawi kula pejah ateges kula mentala mejahi dhateng endhog ingkang badhe mbabar wujud piye. Lenging saking menika sinuwun kula nyuwun pengayoman. Kula nyuwun dipun ayomi supados manuk Garuda menika mboten mangsa dhateng kula sinuwun. Manuk Dara kene nyaketa kelawan aku mengko aku ingkang bakal menehi pangan karo Garuda ingkang oyak-oyak kelawan kowe Peksi. Kahangro sesumbar lindhu bumi gonjing kumaludha guntur ketup ing manuk Dara wonten dawuh sinuwun apa iki aran Garuda ingkang motha-motha kelawan sira inggih menika ingkang badhe mangsa dhateng jasad kula Garuda sira kuwi wujuding manuk ingkang gedhe nanging sabab apa sira teka ora ngayomi marang wujuding manuk Dara ingkang luwih cilik tinimbang Garuda malah kowe bakal mangsa marang manuk Dara. Nuwun sewu sinuwun. Menika sampun dados kodrating gesang manuk Dara menika kedah dados mangsa kula. Apa kowe ora mesakake manuk Dara lagi ngremi ndhok cacah telu ing susuhe kudu mati dadi mangsanmu. Ateges kowe uga mentala mateni marang anake manuk Dara ingkang isih wujud endhog mapan ana ing susuk. Babar kawis menika sanes tanggal jawab kula. Ingkang wigati kula namung manut dhateng kodrating Wang Mahanasa bilih Dara menika dados mangsanipun ing abdipun Garuda menika. Mula Kang Sangka kuwi aku nyuwun kelawan sira goleka manuk liyane sak liyane manuk Dara iki. Merga iki sing duwe kewajiban kudu neteskake endhog ing mapan ana ing susuh. Sampun boten saged yen ta ora bisa saiki kowe nyuwuna marang Puntadewa. Nyuwuna marang aku. Sira njaluk ijol manuk apa? Mengko aku ingkang bakal golekake waton aja manuk Dara iki. Iki mesakake manuk Garuda. Mboten. Kedah Dara menika ingkang dados mangsa kula. Lah banjur karepmu piye? Paduka sinten? Aku Nalindra Ngamarta Prabu Puntadewa. Walah dalah nyuwun pangapunten Gusti. Nadan kula wujudipun Garuda parandene kula menika mangertos bilih Prabu Puntadewa nika Nalindra ingkang lila lair terus ing batin. Panjenengan Nalindra ingkang tansah bebantu dhateng sak papadaning titah. Kula saged nglenggana bilih Paduka ngayomi dhateng manuk Dara menika. Nanging kula nuwun sewu. Jejering Nalindra kedah madheg wonten ing adil lan bebener sampun ngantos awrat ingkang sesisih tegesipun ngawrataken manuk Dara nanging enthengaken dhateng kula. Semantrugi ngawrataken dhateng kula nanging enthengaken dhateng manuk Dara. Sedaya kedah sak traju lan sak bobot. Ya pancen kuwi ingkang bakal ndak lakoni. Mara saiki coba sira njaluk ijol apa? Sinuwun. Menawi adilipun panjenengan sampun paring panggesangan dhateng manuk Dara, mila kula nyuwun
dagingipun Dara ing badhe kula mangsa menika kedah dipun lintoni dhateng dagingipun Nalindra ing Ngamarta. Arep kakangku. Kowe arep ngopo? Koko Prabu Paduka badhe menapa? Werkudara. Nggih. Aja nyaruhipun Kakang Arjuna, ora usah dadak matur werna-werna. Mbok menawa pancen iki panggasah pangungkaling jiwa tumraping Puntadewa. Garuda wonten dawuh. Apa ingkang bakal sira aturake lan wis mbok aturake marang Prabu Darmakusuma bakal tak wujuti. Ora wegah nggonku bakal menehi jol daging ingkang bobote padha karo manuk Dara. Kabeh dadi srana nggonku ngrampungi perkara iki kanthi adil lan bener. Werkudara. Nggih. Arjuna kula wonten paring ngadhawuh. Golek watu sartane wujuding kayu ingkang dawa. Manuk Dara iki arep tak timbang karo boboting daginge Puntadewa Janaka. Manuk Dara wis mapan ana ing pepucuking kayu ingkang wis tinumpangake ana ing watu ingkang gedhe. Garuda wonten dawuh. Muga kowe neksenana yen to nganti abot sisih sarta ora adil nggonku nraju kelawan daginging Puntadewa lan daginging manuk Dara. Sumpahana uripe Puntadewa ora bakal mulya selawase urip. Lega lahir batos kula sinuwun. Nanging menapa Paduka menika lahir batos sangenipun badhe maringaken daging Paduka kinarya lintu menawi ngantos kula mboten nedha dinten menika kula badhe pejah. Nadyan tekaning mati bakal ndak wujuti. Arjuna kula wonten paring ngadhawuh pun Kakang nyuwun ngampil curigamu. Koko Prabu badhe menapa? Wis to Yayi aja dadak siadi ngregon-ngregoni Puntadewa. Kene Yayi mala gage paringna gunjang ganjing langit kalap-lapaton lerkin sanging risang mawe gandrung ing manuk Garuda wonten dawuh mara gage wis padakno ora bakal laku wegah nglakoni perkara iki mbok menawa kanthi kaya mengkene memungsuhanmu lawan manuk Dara bisa rukun. Kowe bisa golek pangan liyane manuk Dara ingkang dadi mangsanmu. Yata laruta saking godha sang Kurakala. Yen namutusa Sang Sri nyandak ukiraning curiga. Nengke Sang Puntadewa nalika semanten ing pangajap supados tumindak adil lawan manuk Garuda buah manuk Dara. Ingkang sakmangke Garuda diamangsa dhateng wujuding manuk Dara. Tinumpangake wonten ing sela wujuding kajeng ingkang saged kinarya nimbang awrating manuk Dara kelawan daginging Sang Prabu Puntadewa. Sigra tinancepake wonten lengen den geret mangandhap temah muncrat ludira mancur kagiat Sang Werkudara wau. Oh kakangku Koko Prabu. Dres kang ponang ludira temetes wonten ing siti madaning Bantala. Parandri datan ngraos sakit Sang Puntadewa. Sigra nyandak lerepaning daging ingkang wis bineset dening Sang Puntadewa tinumpangaken wonten ing kajeng ingkang kinarya tetimbang. Parandring mangke tasih ketingal awrat manuk Dara.
sigra datan wigih ringa-ringa nyandak curiga den beset asta ingkang sisih kiwa mengandhap ngantos dumugi tlapakan katon malerah astaning Sang Puntadewa wau. Asta kekalih abrang branang kebak getih krana kecalan daging Sang Puntadewa tinumpangaken wonten kajeng ingkang Arya Traju parandene kalaning jagat gayaning para dewa kaya isih abot manuk dara ingkang samesinipun awrat daginging Sang Puntadewa parandene mangke jroning gumun ing batos angupadi adil lan bener Sang Puntadewa sigra nyandak ponang curiga den tancepake wonten ing pupu den geret mangandhap ngantos dumugi dedengkul katon katingal wus ora jejeg jumeneng ing Sang Puntadewa parandene datan wonten pesambating Sang Prabu Darma Kusuma. Pupu kiwa tengen wis beset dening Sang Puntadewa. Namung katingal inggih menika wujuding suku ingkang abrit krana kekebakan getih. Parandene samangke tasih ketingal awrat manuk dara kaliyan daginging Sang Puntadewa. Saya datan kuwasa Sang Werkudara. Wah, barep eling. Wah, aja mati mergo kowe ngeboti nyawane manuk dara. Kok Prabu kula nyuwun wangsul curiga. Kok Prabu mugi kula panturi maringaken. Wah, barep aja edan. Pantok kepuntaning tekad Sang Puntadewa. Asta suku parandene mangke tasih awrat manuk dara sigra nyandak curiga den tancepake wonten ing padharan sumembur punang ludira dawah kalenggak sirna margalayu Sang Darma Kusuma wau. Suram Dewangkara kinggen lir manguswa kang layon denya ilang kang memanise wadananira layu umel jamrat nyomaratani ing Werkudara guru akehku. aja kuwatir kang dadi atinira Arjuna kula wonten maring adhawuh ngerti yo lamun ingkang dadi Garuda mau yekti panjenengan ulun wondene ingkang dadi manuk dara mau Kakang Pukulun Bathara Narada ingkang wis sarembug nedya nyoba marang lair batine kadangmu Pambayun ya kuwi si Puntadewa. Wah, nanging barep kakangku wujude nganti kaya ngono. Wah, saiki malah tekaning pati. Mboya tekaning pati ulun ingkang bakal ngusadani kelawan
kadang kita Darma Kusuma. Wah, Bathara Guru kakekku mangsa Baronga. Bekti kula kunjuk pukulun Puntadewa boya ana titah ingkang penggalihe ngungkuli kelawan kita kulub wayah ulun Darma Kusuma sayekti netepi kelawan kondang ngumandanging Nalendra Ngamarta ingkang lila lair lan batine lila kelawan pati mungkin arya mbebantu marang sak pepadaning urip mula ora jeneng aneh lamun sira tinengeran kang ludira seta pukulun sedaya namung nindakaken jejering kewajiban ingkang wayah minangka dados titahing Bathara. Dalah kok dadi kaya ngono. Ora ana kok manungsa apik-apike bebudane ngukuri si Puntadewa mula ora jeneng aneh. Yen to jenenge Puntadewa, Puntawiluhur dewa kuwi wis ngarani keluhurane wae ngungkuli para Jawata. Mula kang sangka kuwi nggih apa ing kita lakoni jroning wana Pringgalaya sayekti anggaduh kanugrahan sira ulun paringi priksa lamun sejatine Jawata bakal matedhakake wahyu ingkang wiraran wahyu pura kencana apa ta werdine ya mung jeneng kita ingkang bisa mangun sawijining negara sasat kaya dene pura kencana pura kuwi papan kencana kuwi tembung ingkang sarwa becik mula Ngamarta diasta dening Puntadewa tan prabeda kaya dene wujuding pura kencana papan ingkang kebak kanikmatan karukunan sarta kebak rasa ayem tentrem ora ana regejegan kabeh mau merga saka panguwasa kita kula Puntadewa lan perbawaning wayu pura kencana maragage tampan ana nggih Darma Kusuma. Bingung ngantos persasat mboten ingkang raka mboten wangsul dhateng Garing Ndrawati pengajaping manah kula mboten patiya kula badhe wangsul dhateng Projeng Ndrawati mboten pinanggih kan para Pandhawa Koko Prabu netepi dhateng sasmitaning Dewanggaya kanugrahan menapa wahyu pura kencana barep kakangku wis kelakon kedunungan wahyu pura kencana jagat Dewa Bathara pun kakang melu seneng pun kakang melu bungah yayi kula mangayu bagya lan ngempil dhateng kamuktening wahyu pura kencana menika yayi. Boten kinten paduka Prabu lenggah wonten ing mriki Rama Kyai Jodipati Abimanyu ya Abimanyu anakku nggih Abimanyu ngantos bingung para kawula dinten sak mangke kula dherekaken kundur wonten negari Ngamarta iya nggih cah bagus apan wis paripurna gegayuhane wong tuamu nggone gayuh kanugrahan ra tenan to pendak-pendak tindak mesti gayuh kanugrahan. Lah iya, apa ya terus wahyune terus ambuh. Apa gong wahyune? Jumbuh karo tulisan ning baliho. Heeh. Aran Wayu Pura Kencana kowe lah. Lah ya apik iki. Heeh. Nderek mangayu bagya ndara, nderek mangayu bagya, nderek mangayu bagya. Muga-muga
Pura Kencana Dayanana marang negara Ngamarta. Tansah dadi negara ingkang dadi punjer-punjering negara. Sarta kebaking katentreman, kebaking karukunan, manunggal tetunggalan nyawiji padha njunjung marang derajating praja ing Ngamarta. Kakang Semar, kula nekseni, Ndara.